Gak enak bro. Peset-peset. Bro, gak sepira ini. Gak pagi gue ya sepira mas. Jalannya di atas awan, bray. Wow, keren sekali.
mangkok wong iku ya. Gak sindoro sing ngarep iki. Wah, iku badhe iku ndhuwure iku. Capingan e. Badhe. Ya nek puncake terjadi sumbing. Sing arah modon iki Mas ya. Modone kan. Teko flyover iki. Kok banter layang. Kok lawang lah. Banter layang sing rene mau modon ya, Pak. Jadi sing kok ketemu. Arah-arah